Jadi niki nggih poso niku lek sing ten bulan Ramadan niku kanggepun Allah. Poso Ramadan kanggen Allah. Sehingga ganjarane mboten diparingaken, mboten diparingi semerap. Lah niku dadose kita niki nglampahi poso Ramadan niku untuk Allah. Lah niku mongko kanggone manusia sing nglampahi poso Ramadan diparingi tiyang ingkang iman. Lek wis iman nggih niku wau. Jelas Islam tapi Islam belum tentu iman. Lah ngoten nggih. Lah niki mongko poso niki, poso hakikat niku mboten angsal di dalam rebete bulan Ramadan. Kepireng to nggih panjenengan di dalam bulan Ramadan aku poso rokokan. Ngoten nggih. Aku poso ngombe di dalam Ramadan. Aku poso Ramadan mangan. Mboten niku dateng Allah ditolak poso hakikat niku. Jadi di dalam bulan Ramadan tidak berlaku poso hakikat niku. Nggih. Tapi alhamdulillah niki wau ilmune dadi lek poso Ramadan menika niku untuk Allah. Pundi kita niki urip untuk Allah sedanten ibadah mboten enten sing untuk Allah kecuali di dalam bulan puasa Ramadan iku untuk Allah. Sampeyan salat kanggone sampeyan dhewe salat niku olahraga wong Islam. Dadi olahraga sing pakaian nyapet-nyapet nggih mekang-mekang niku nggih. Ngapunten nggih mboten napa-napa niku asal dilebeti gedung. Ojo pakaian sing kados ngoten digawa metu. Wah, bingung mangke mboten niku nggih. Niku intine salat niku kebutuhane fisik niki olahraga. Lah nggih, napa malih? Sedanten niku nggih kebutuhanipun panjenengan piyambak, tapi di dalam bulan Ramadan panjenengan poso niku kanggepun datuwah. Mongko ganjarane mboten disampaiaken dadi syariat tarekat hakikat makrifat mboten diterangaken dhateng Allah. Sampeyan lampahi mawon atos-atos panjenengan lek enten perkumpulan napa malih kula ngajaraken ngoten. Wis poso Ramadan gak oleh mangan, oleh ngombe, oleh ngeten sampean tinggal berarti kula sesat. Nggih. Atos-atos niku ilmune cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.